Siapa? Ayo itu berdiri, ayo berdiri. Para jamaah jangan bubar dulu. Ini masih jam 4. Insya Allah nggak hujan, ndak. Saking aneh ini kabut. Nah itu berdiri ya, nggak apa-apa. Sampean, iya sampean mana? Salah satu kok berdua, ndak boleh. Salah satu. Udah di situ saja, situ aja mas. Dikasih mic yang wireless. Ada nggak micnya yang wireless? Om operator. Oke, Bapak Ibu, ini paling saya minta waktu maksimal 15 menit. Artinya nanti penjenengan masih tetap ada waktu untuk sholat asar. Ini masih jam 16, masih jam 4. Saking aneh karena kabut. Jenengan nih kaya wong ado, wong biasa peteng ngono. Sini kan biasa toh kabut kayak gini. Lah iyalah wong aku kulina kok ngaji di sini kok. Mana tadi masnya? Mas? Kasih tepuk tangan untuk masnya yang mau tampil di. Niki, Bah. Ayo sudah, ayo salam dulu mas ke jamaah mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama alamat mas? Nama saya Hendri Amin dari Wonosobo. Wonosobo, tepuk tangan untuk Wonosobo. Panggilannya Hendri apa Amin? Dua-duanya bisa. Oh bisa dua-duanya. Hen bisa, Hendri bisa, A bisa, Min bisa. Masya Allah. Mas jauh Wonosobonya kecamatan mana? Kertek bah. Oh Kertek. Masya Allah. Rombongan mas? Berlima. Okay. Dengernya di sini ada pengajian sama MK dari mana? Kebetulan ada teman di sini bah. Oh kebetulan ada teman. Berarti kamu niatnya main ke teman, bukan mau niat datang ke sini. Intinya ngaji bah. Gayamu. Sarung ya bah. Malah sarung. Tahu toh muhasabatul qalbi, tahu toh? Tahu toh? Insya Allah tahu bah. Tahu toh? Okay. Personilnya siapa wae coba sebutno. Vokale Mbak Agusti Dwi Ning Tias. Masya Allah, tepuk tangan. Fans Mbak iki berarti. Okay. Terus dua saja yang lain sebutkan. Mbak Isrofin. Nah terus satu lagi. Mbak Indah. Masya Allah. Sing lanang saiki ayo penabuhe ayo. Sing nerbang Cak Agung. Nah satu lagi kali Cak Fadli. Masya Allah, tepuk tangan. Iki fan berarti iki fan. Ayo mau tirokne. Fales bah. Aku gak peduli fales apa sama nek ora fales wis direkrut karo kae. Dijak duet karo Mbak Dwi nek ora fales sampean. Ayo coba. Nasama. Ya hujrotan dhisik. Ayo. Bisa nggak? Ayo. Insya Allah bisa. Ayo coba, ayo. Ya hujratan dhamma jamala Muhammadin awaiti kariman sayyidan kamilan badara. Yes, pakai angger gurine dikai sayyidan kamilan. Wes apik wes. Lu pancene ora profesional iki wis keren lho iki wisan. Ayo terus. Ya hujratan dhamma jamala Muhammadin sallallahu awaiti kariman sayyidan kamilan bantara matal umru minni ya Muhammad wal qada alam tasmahu liyal ayyam an andur al hujara. Wes sakmono ae wes. Tepuk tangan. Nah, ini kenapa saya senengnya sama Banjari itu masih murni sholawatannya. Bu, yang ada bassnya dung. Nah, itu hadroh. Kalau yang ini Banjari Bu murni, nggak mungkin ngene iki sampean goleki enek lagu sing nganti tekan iwak bandeng ana iwak sepat orang ngira krungu sampean. Kuwi dudu selawat kuwi nama-nama ikan.
Lha apa maneh repe kae? Lontong tahu ana lontong sate. Itulah departemen perbadokan. Nek ngene iki murni selawatan, Bu. Lah saiki wis apa namanya anak-anak muda itu udah mulai agak apa ya namanya kecintaannya kepada Banjari ini agak mulai luntur. Makanya saya seneng muhasabatul qalbi tetap eksis istiqomah nggone Banjari. Iki selawatan sing murni tenanan iki ngene iki, Bu. Ora neko-neko, ora aneh-aneh. Paham, Bu? Paham? Ora mungkin muhasabatul qalbi kok nganti ana hae huk ya ora mungkin ono. Ayo saiki lanjut. Nasamatu hawakana. Ayo tuh 2 3. Nasamatu hawaka laha arju tahiyya wa ta'ishu bihal muhaju Man nasu siwa qawmin arafuka wa ghayruhum hamajun. Ki kehormatan terbesar dalam hidupmu diiringi karo MK. Ayo pisan kas baleni mana ngapal tenan pora? lirik Pak. Gak usah. Lirike saelinge sampean wae. Ayo Mas, tuh 2 3. Nasamatu hawaka laha arju tahiyya wa ta'ishu bihal muhaju man nasu siwa apa dirimu? Mboten ngimpi, Pak. Seneng mboten? Alhamdulillah seneng, Pak. Masya Allah. Ngefan, Pak. Sama itu. Nggih. Berarti ambek aku ora tau njaluk hadiah kono. Kalian jenengan barang, Pak. Telat. Mau enggak kok. Berarti saniki nggih. Ya bodoh berarti kamu ngefan mereka, aku juga ngefan mereka kok. Masya Allah. Tepuk tangan sekali lagi. Saman biasa ikut Banjari? Insya Allah nggih. Jelas dudu vokal toh? Sanes. Ora ngira vokal kok ngono modele. Bagian ketuaan apa sampean? Inti lanang wedok insya Allah bisa, Pak. Oh ya wes, inti lanang wedok iki iso dadi lanang iso dadi wedok kuwi. Mulane rambutmu model wedok ngono kuwi. Ya wes gak apa-apa, seneng aku. Terus Mas, kembangno Mas, grupmu apa jenenge? Dalem Grupe sampean apa jenenge? Umar Sarif. Apa? Umar Sarif. Umar Syarif. Yes, muga-muga tambah syiar. Amin. Wis tak dukung 1000%. Amin. Tahu melu apa jenenge lomba festival? Alhamdulillah jarang, Mbah. Jarang. Karena nopo anggotane niku pun sami sibuk, Pak. Lah ngono kuwi. Kelemahane ya ngono kuwi. Ya di istiqomahno Mas. Lah ono festival ning ndi ngono kae melu partisipasi. Lek menang potongane ora. Tapi kan melu partisipasi menjaga kelestariane kuwi. Top. Wes ngene tak kei hadiah sarung. Oke, wes sing Anja series gak ono to? Nah, iki kei. Iki nyo. Iki spesial kanggo sampean. Matur nuwun, Mbak. Nah, iki ono fotoku comel. Maksudnya cowok melas. Nah, ini batik spesial Nusantara Ki Anja series. Ayo kata-kata sarung mangga, ayo. Sarung mangga. Sarungnya Abah Hanza kalau dipakai tidak menganga. Kalau dipakai tidak menganga. Sing menganga iki lho apane? Nih, nggo bensin ae, nggo bensin. Nah. 250 es. Nggih, Pak.
Matur nuwun, Mbah. Sak sarunge ya wis akeh wisan. Mugi-mugi umur sehat selalu nggih. Mugi-mugi angsalipun berdakwah teras dugi. Masyaallah. Amin. Ngenjang-ngenjang, Bah. Amin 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 amin. Amin. Kula, Bah, kula amin. Iya, Hendri amin tak eling-eling. Hendri amin tak eling-eling sampai alam kubur. Di kula teng swarga gandul kiyaine. Sareng jenengan, Bah. Lho wong aku durung karuan swarga mbok ganduli. Sampan ki yo ngono, ya muga-muga padha swargane. Amin. Gandul Kanjeng Nabi. Amin. Pecinta sholawat.